Ini bro, aduh. Apa tuh mas? Aduh. Wah, apa kan? Niki jane ajeng teng pundi to Pak RT? Karanganyar. Lah nggih, nggene sinten? Ya mumpung wae to, pokoke dolan. Daripada dina Minggu ra ono acara ya wagu lho. Nggih to, Mbah? Manut. Nah, dadi wong ya pokoke mbah pangat ngono kuwi. Manut ora kakean pertanyaan. Wong kula sopir kok takon kan nggih oleh to Pak. Tujuane niku pundi? Pokoke nang Karanganyar sik. Neng arahe manut kula lho nggih. Oh, manut. Kok ora adem to, Gang? Ngasene mbet dadi gedheke kok. Gang, Sampane piye to, Mbah? Oh, kok kan manut ae kok. Sembuh kan. Tanganku kejepit lau. lah iki aku ngomong memet iki. Nah ini darurat loh mas. Lah terus di memet piye? Buat ditinggalin dilik. Wong ra nangas loh. Lah, kok yo enek-enek ae. Aduh. Iki iso kecepet iki piye to ki mau? Jarene mau bar pipis ah, Mas. Mulane nek gledeki resleting aja kesusu. Ah, diceluk supra terus kok. Tuh. Piye iki, Mas? Anu golekno catet apa tang ngono, Ndra? Wah, yo ojo mas. Sing tenang to, iki ditulungi barang kok iso. Kok nek manukku tugel terus piye? Ya sing dicatet yo ora manuke. Aduh. Dan mana tuh? Wah. Lah kok gimana nonton tok iki piye to, Pra? Lah arep mbok kon apa? Golek gunting. Wah, sopo to pra. Disinat-sisan wae mas. Anu, golekno minyak kono wae le. Arep mbok goreng to mas. Wah, apa to pra. Dah mangkat ngono lho. Coba telok itu mas. Seneng aku. Ora dideloki terus nyopote piye kowe iki kok. Aduh. Loro lu mas. Cacake mu piye jane dikon randang-randang iki. Aduh. Ngambil tangi, Bi. Kena lagi tunggu dandan-dandan arep disilih to. Penting lho niki. Kowe yen dolan ra aneh-aneh ngono iki ngopo to, Ndra? Dolanan piye to? Iki urusan kejantanan lho. Ngomonganmu sampe ora genah ngono to. Wis, ratuk ya wis. Minyak goreng apa minyak apa le? Sak-sake bu. Kok sak-sake piye to le? Lah butuhmu kuwi minyak apa? Ya apa ya? Lah arep tinggo goreng apa? Anu bu. Niki urusan lelaki. Piye to le? Tinggo apa? Anu bu. Minyak goreng mawon. Nyo. Jane arep nggo goreng apa to le? Manuk. Suwun nggih bu. Manuk. Tange disilih tapemu le. Nek catet wonten, Pak. Oh, ya, sik ya. Ya. Arep ngidadane apa to le? Anu, Pak. Dandani manuk. Manuk. Oh, kandang manuk to? Nggih. Manuke kejepit kandang. Nggih, Pak. Oh iya ya. Aduh. Wah, kira ketok iki. Nang jebele.
Wah, ya isin no mas aku. Lagi nang kene ra ketok peteng kok. Ya sampean duwe dhewe lho mas. Pengen murung danku ngopo? Sing pengen rok tekmu sapa? Iki nang petengan ra ketok. Aduh. Ya mas, Ih. Lah kok mas jelantai piye to, Pra? goreng kulit enak ya mas. Pra, ora aku jase to, Pra. Golek nang ngene Mbak Iis ono lho sing anyar ngono. Noh. Goreng kulitnya dadak nganggo minyak anyar to mas. Pra, udah mangkat. Oke. Mas, bisa disini tadi. Cek dicek ya, karo ngenteni alat. Yo mas, niki karo gue rasa to mas, kesini aku. Ulan nu sik, golek kelingguan sik. Nyanggu kene. Ah, sarono. Ya mas. Lah, kok gedene koyo ngene to ndrakek teyang meneh. Lah nek kuwi ya kanggo sik wae. Dadi terus carane nggo piye? Wong tatute gedene sakmene ra seleti cilik kok. Kare diket ora nek ora ya potong. Wah, ana nganggo iki yo potol tekan gepok. Ora do ngawur to, aku menderita lho. Kau sore tak bayar mbak, tenang. Arep mbok goreng apa to, Pra? Kerupuk kulit. Kulit apa? Kulit manuk. Yang goreng tuh mbak. Mas ora. Wong kowe iki lho ditakoki ra jujur kok. Janji karep mbok masak apa? Orang nggak masak ya mbak. Lah iki karep mbok ngapa? Itu urusan lelaki mbak. Wong wedok ora oleh melu-melu. Wis yo. Tapi kok sore dibayar tenan lho. Iya ya. Ini arep masak apa to? Ndang mas, alatnya komplit lho. Terus piye? Garap no. Garap-garapmu iki wong ngalate guru koyo ngono. Lah sing njaluk catet karo lengomo sampean lho mas. Ayo, ini bareng tak pikir-pikir ya. Ngalate gue koyo ngene ya ora mampu. Tidak garap kan nih. Wah, ora. Mas mau menerawani lho. Mas, kewani ta mas? Ora apa-apa. Wah, rawani aku dot. Mas Fadra ya rawani ki. Lek sing garap kowe aku gede rawani. Iya iki. Lah. Telepon damkar. Damkar. Pemadam kebakaran kuwi to. Nah, mau nganggo kobong lah mas. Ora Damkar ora ngurung saka golongan. Wingi kae kapan kae nek cah cilik kejepit lawang ya ditelepon ki damkar kok. Wah, iki mas. Wis ketemu nomornya. 0221710900. Yo, teleponan mas. Yo kowe kuwi no. Di kurun nih, tak telepon nih. Halo, ada yang bisa kami bantu? Ada pak, bikin mas. Lampu kok, kowe iki no. Halo, ada yang bisa kami bantu? Dengan siapa di mana? Halo pak, dengan Supra. Ada yang bisa kami bantu? Ada pak, mau minta tolong. Bisa dijelaskan bantuan apa yang diminta? Biasanya bikin mas. Opo? Anu pak, ada burung kejepit resleting. Mohon maaf, mungkin itu bukan termasuk tugas kami. Silahkan hubungi bantuan medis terdekat. Aduh, kok saya sedut. Iki solusine tetep ning dokteran dot. Wah, senang. Iso ni ngopo? Ora dokter wedok malu no. Ngeli. Yo golek dokter lanang to dot ngono angel. Ada dilalah ada pasien liya. Terus pasien itu wedok. Angel tenan. Apike digawa ning tukang las wae.
ben botol sisan wae. Pra, lu ngerti wong sing lagi kena musibah apa ora to? Senengane mudan-mudani. Lah sampean angel kok, Mas. Aku yo ora angel. Nggur isin. Dadi cah cilik wae ben ra isin. Tadi kaya Memet bae Dot. Ora isinan tur manut. Ya ora Mas? Wah, yoi, lah anakku mau ki piye tah nasibe? Kok malah nangis Dot? Mosok ya kudu dikowoni dokteran, Mas. Nek menurutku sing iso ngatasi ya mung dokter Dot. Ya kowe ora perlu isin. Rasa wedi. Rarane nek lara. Kemungkinan disunati apa ora, Mas? Ya ora ngerti Dot. Nek disunati ya malah beneran to, Dot. Karena aku ora wani disunat. Tapi aku urung khatam Al-Qur'an dulu. Aku tahu takok karo Mbah Pangat. Sunat sing sae niku kelas pinten? Terus Mbah Pangat wangsuli. Sunat sing apik kuwi nek lah maca Al-Qur'an wis khatam. Ya kuwi nek kondisine normal Dot. Aku terlalu mulih wae, Mas. Tambah pangat wis kundur. Ya engko aku kancane sik, Mas. Oh iya. Kayak piye iki Mas mulihku? Anu Pra. Jelas sarunge Pak dibugang. Oh, ya, Mas. Ono wong ra, Mas? Lah nek sapa-sapa Dot. Yo, Kok ndak konangan wong sini aku? Kan wis nganggo sarung to, Dot. ayo to. Wis rasa nangis. Kok nasibku elek mende, Mas? Kok gek Mbah Pangat nesu ora ya? Ora sah ngomong Mbah Pangat wae, Mas. Ngomong ya ora apa-apa Dot. Ora arane Mbah Pangat nesu. Wah, bocah kok aneh-aneh lho. Kuwi iki sarung resik. Iku rene. Kula ngambil delok nggih, Pak. Ora iso, iku rene. Dek, kersane disilih Dot riyen. Sesuk kula kumbahe, kula balekke resik. Ora iso, iku rene. Pak, mesake Mas Jolot, Dot. Lah mesake iki ngopo? Bocah kok aneh-aneh wae lho. Ndi? Jaluk tulung banget. Sarunge kula silih sik. Jane Jolodot iki ngopo to? Pit. Bukannya sing kejepit? Mbah Pangat. Kok Jolodot melu-melu jepit?